Yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kok ngebok kok. Jadi ki ceritane itu mboten. Iki ceritane arep miliki pane revo, Bos. Aja cek tok. Gandel amang telu-telu tok iki lho. Arep miliki Piki. Nilai IPI ya? Piki ya. Nilai IPI ya, Bos. Jane nyebat itu jane. Bocah kepi lho. Jadi saatnya pir. Gue apa ki? Gawe apa iki? Nanas. Kowe penyedap nanas. Per yo, Pra. Yo. Sekilo. Nas. Terus Terus apa nih, Lek? Agur. Agur yo. Apa lo anggur? Ini masa juga diri? Juga diri ini prasmanan sih. Prasmanan. Peranggur. Apa nih? Per, Mbak. 1 kilo. Ono bos ki. Permancing langsung bablas Lek ya. Langsung bablas teman-teman. Oke. Nah, ini bos. Nek 6 piye, Mbak? 6 kartu piye? Nek 6. Oh, tengerane kuwi to, tengerane gantelane niku to. Oh, garing. Terus ada kodenya sendiri-sendiri. Oh, enak kodenya bos. Nggih. Wah, sampean pilih no. Kayak harus dikeplaki. Dikeplaki malah benjut kabeh to engko. Nggih. Jamin ya. Iya. Semangka 206.000. Nggih. Pinten? Embernya ada enggak? Mboten wonten ya? Pinten, Mbak? 206.000. 206.100. Pinten? 207.000. Nggih. Teman-teman, bayar sih teman-teman. 207 nggih. Ya. Seribu kantongnya ya. Nggih. Berarti Iya ya. Ini kan 206 ya. oh, nggih, nggih. Wes, Bos. Oh, lanjut nek wis to niku iki. Nggih. Ono, Bos. Tetap. Nah, ini teman-teman, ini sudah sampai rumah Ropi ya. Jadi Ropi nama klon, Bos. Endi ta jan lara apa tak kok bayar men bilang urip lho. Jan kok Opo kuwi lho? tambro ta cah enom. Nek beda geri kabeh sama. Iya. Ya no. Opo iki? Mboten ya. Iki tolak balake. Iya. Protekine kae nabatine. Heeh. Ngono. Kok malah metu tok iki lho. Kok iso. Jan lara apa tak iki? Lho kuwi lho adekmu kene to. Kuwi lho. Kene Mas iki sik. Dah. Wis sing golekne Bos B ya. Heeh. Iki kakean iki buahmu iki. Apa cangkem ning rata terus bejo kok. Gladok terus lho wis. Alah lu aku jan jeblok. Jaluk sitok aku gak opo. Ya apa lu jaluk sitok iya. Ya, Bos. Iya, Bos. Kakean iki. Gagake tapi loromu memangnya piye to? Sanane kronologi lho. Gak iso ngentu ta ngono. Terus Gak gelem mandos. Carane weteng iki gak gelem mandos, Duk. Gak gelem Sebah. Sebal adik iki ya. Misbah kae. oh misbah apa ya? Tapi kuwi ketok anu kalau ya, kowe menek trep panas-panas mbek es banter kalau. Yo kae. Tapi saurunge kuwi kan nang ndi nang Gandu kae ese yang ngegat to. Wong angger teko, angger teko es. Jane anu iki. Biasane nek anu ki disogok papa gedang ni gelem. Kuwi kok wedhus sama. Lah iya. Kuwi wedhus kembung ngono kae. Kuwi malah kuwi sak wedhus.
Kuwi lho. Lah terus wis suntik. Wis nang pindho. Wis pindho wis gelem anu. KNT. wis iso ngentuk. NTU ah. Itu ya, Bro. Tapi saiki rasane piye ta? Awakmu rasane piye? Cik, remes bos. Rayang gletak lah. Raya ya gering. Nang kene sono ketemu ora tembus. Nang kene kono Mas. Nek diagnosane apa? Diagnosane. Ora tipes, kurang cairan. Ora ta ya. Kayak aku biyen ya, Bro. Oh, jare dokter kurang cairan. Cairane mamak. Cairane kurange. Bos ini dadi cairi to, bos iki kurang cairan. Jare ora paham lho. Kurang cairan kuwi lho maksudnya wi. Mangka no gere. Sale karo kono sitok. Oh kan stok ya. Ya. Ngene dek iki. Den barang. Lho kok dek iki nek iki kan telepon to. Tak pikir anu iso nyampleng kene sing dene. Ya betul ora mari ya kok. Iya. Ya moro dokter kok A. Oke, moro dokter B kok B. Tapi rasanya piye pas pisanan kowe marane Pak Eko? Greges apa? Diagnosane beda-beda. Beda-beda. Yang pertama apa diagnosane? Yo kesalahan gue. Aku kan tanggapan iki gede terakhir template lho. Yo. Yo kan awake dhewe aku bar live gitu. Heeh. Turu kok ra iso maafne adem aku. Arep mulai tau gue. Mampir Kowe berarti mulai. Isuk padang mulai aku yo urung turu ke. Yo aku komal karo Mbak Del. Gak tapi nek kowe pas pasang lampu ke jam 10 ke jam berapa terus panasnya ngeget terus ketungkok sas pisan guys. Masa masa diagnosa dari dokter. Es kurang cairan. Jaren Pak Eko piye pisanan? Greges no. begini. Kesel. Begini es karo. Tapi tenang aku gak tahu nih Pak Eko lagi pisaran wi. Badan kan searah mulai tau gue. Lah terus bar kuwi terus marane kena. Baru wi ngene Pak Eko obatnya entek wi tak ombe obate entek panas neh angger apa efek entek panas neh terus mun selamat piye. Ini selamat terus. Yo wis ra panas cuma iki karek gak men jebas sih otak. Gak kembung. Kurang cairan, wis dibuka kurang cairan kuwi karo selamat. Sik, aduhe rujakan ke apaan? Rujakan suwi panjen oke. Gak anu, gak efek kok kuwi. Terus kok langsung blowo kok galon. Coba. Barak dong. Bajingan iki asli le. Oh bunyi ses kok wis. Lho iya. Iki to anu Bunyi ses awan ses. Jarene wong-wong lho. Aku mangan lap mancing tok iki. Jarene wong-wong kabare piye Duk, wis iso blekok tarung purung ngono. Makane iki tak tekoki ngono lho. Iya Mas. Aku kan kayak berbongkar to. Terus mancing. Iki wis kene aku iso metu iso cuma raya cikring. Raya cikring. Aku setu yo Iki nanas ya. pati pisan. So setu. Bos malan. Ben iso ngentut. Atine nanas. Ya yo, iku ben iso ngentut. Ate pitik lho. Atine nanas sing tengahe nanas di blender. Tekan lele. Yo. Yo ora to. Tak kira nek Lho nek badanku nek lara panas kok ngantek nanas iki. seminggu to iki. Biasane ning ndi kan sang obat gitu kayak seranggo. Iki lho dadi gone grisik kok. Tapi nek iki pawaan trae. Kowe mbok lunga ada wi gering. Aku telung lingkel lho Sik, anu atake kowe nek bis kena AC. Dek iso ngomong terus rike. Iya. Ya aku gering iki Aku gong. ora kayaknya. Terus aku waras. Iki yo gong. Terus aku cek waras to. Terus iki gering. Bener anu. Ringkel. Telung ringkel. Ki seimbang ki satu-satu ki gering. Wis aja gering nih, Bos. Lho, ra iya. Wis aku yo mah rasane jan kok pacut iki lho. Gering ki. Bar Nah, nek iki anu, aku ben kae ngombe banyu bun Lori. tak bun-bunke kuwi dek delok wadem ngeget ya. Banyu embun. Nek mujibu piye Mas embun? Iso. Banyu biasa mateng kuwi tak dilebor tumpang ning ndur gendeng. Dek ben dek Halo. Ketimbune Udan dene merosi godhong nek iso. Kuwi nek embun. Wis tau iki. Resin ya, campur resin ya. Ngono lho. Tapi saiki wis panas gak ya gerek anu tok ae. Gerek sebah tok kuwi. Tinggal Bima terus nganggo. Berarti wis gerek sebah tok ya iya. Ya Bos, jadi inilah kondisi BI apa ki jenenge saat ini Bos. Gondamari ya. Gondamari nyondokane. Di Atine ora wis doncek. Doncai langsung cangkemmu.
Mari weng langsung. Apa nah iki ne? Iki malah ya tolak balake we. Iki ya jamu to Cuk. Iki ya. Mau dukun iki Mas. Iki kaya sumro. Iki kaya sumro. Itu ya. Kembang. Kembang hias we lek. Jejene pemeteng. Nanas. Ora juta ini. Anu teman-teman. Iki PI wis sudah bos, pokoke dongane ndang mari. Iya sudah piye to? Ora mesti lorone nggon. Lorone sudah. Tapi cek obat mah ora. Tiga iya. Bombe kroso ora. Gak. Gak kroso ya. Maksudnya piye? Ning weteng kan sebah opo-oporan bombe kroso ora. Yo Obat mah. enak rada enak ngono. Adem. Sebahe piye to? Sebab ki peteng bek piye-piye gak menak. Embung. Wedhus sapi, weteng gede terus cepi. Papa gedang. Gas metanol kok. Nah, Kadang lo gue nyertok apa ya sing ginyer tok ngono gak kerucuk ngono ya. juga kerucuk gur ginyer ngono. Dadi apa jenenge? Iki rasane ki nang mriki ki nyuduk. malam minggu ki langsung Nek nemu. aku koyo banyu biasane. Oh nek banyu ki gak. Nek banyu kuwi urung mangan trambomen banyu akeh yang ngono kuwi ya. Padahal aku ya tegun. Tapi nek mangan saiki wis seger iki. Mangan seger. Mas seger terus. Seger terus ya. Polar, seger polar. Iya, nyambar. Nek mana nyambar nek mana iki. Berarti kurang iwake bulus kurang akeh. Dadi bengi ki berbulus sih. Ki berbulus kae. Akan iki to. Duk. Iki lho. Wasis posting bulus no. Oh asis. Heeh. Sekarang asis. Nek pengen tuku tok aku ngono. Terus Iki pas 3 kilo ya. Yo aku. Iki pesen 3 kilo terus tuku 3 kilo kae. Ayo. Lah kok barok gering kok kan man bulus sih Pak. ayo ese dadi Gak kaya nek tembeng kaya. kentek sawan pasang tok entek 4 gelas lah. Ya padha to kayak terang to. Digoleki genek turun nang langgar bae tangi yo terus es neh telu. Ojo es. Banyu adem lah mending. Banyu putih dhewe es neh. Heeh. Yo banyu aku. Sementing maksudnya gak legi-legi. Nek tak cawi es teh anu lho, jumbo lho, Bun. Es batune mesine banyu tak. Hmm. Maksudnya banyu aqua kulkasan. Wis ces. Peses. Ya bos. Ada neng ndi to? Iki gomel tebu to Iki lho. Sok malah gak gomel bu piye to? Nah batine iki. Rembone anyar bos. Kolwan iki wong lara gue mak. Ya pas iki mau Ya, timbane nah, itu bener kebengen. kakek. Iki timbane engko mulai adus, sok direne kebengen kan gak menak to. Timbangan dia. Soalnya iki wis jam Ayo rono mending. Lah. Ini aja dus aku ya. lho. Wedhus. Wedhus. Dem. Iya. Kena panganan wis langsung bos bae nek tentang panganan wis infone cepat. Kowe wedhus sitok no dhewe entek nek. Sitok wedhus sitok utuh. Tak. Nek cari-cari ya wis sitok to kae. Nang anu kae. Iya. Nang kumpul rejo. Sitok entek. Heeh. Bejo. Kasih rono dek ben kae ya aku karo bose to. Pas tanggapan es. Diguling ya. Diricar-car. Wah, jan. Yo sak. Ngono bos, pokoke dongane ngepeki sing apik-apik. Oke bos. Oke bos. Soale akeh sing tekoki perkembangane piye duk ngono. Terus kayak tak beli to, gak diangkat bocah ki aku. Ning ndi? Beli bendino artinya ning ndi to batin ku. Ora iki ngebel ki tekok batur iki ya was-was ngono. Arep muncul dawa ti. Ih, make. Mantek biasane tukang impact malah gak enak sing impact. Buat gede aneh ae. Lah tak bel terakhir dilihat jam 2 ya aku ngebel. Bel magrib. Iya. Wes ngono closing, Gun. Maksudnya PI ya. Closing I. Makasih banyak bos. Terima kasih banyak. Ono piye yo bos. ABC digoreng kabeh. Tak goreng kabeh. Laskar lah ini, laskar. Benda mari. Mari bos. Oke dungane sampai teman-teman. Raya barang iki menawa nang mari. Nah ya. Oh iya panas ya wae. Laran. Ya ki terau some tra iki. Some Sama wong kuil. Corona iki. Corona. Corona duit ya. Corona apa? Nah, jembe kayaknya kok.
model kayak tang cucut. Sebut iki mangan. Ya sebenarnya mangan. Tapi nek lara to, nek menurutku nek mangan iki seger. Berarti juga apa-apa. Berarti cara awak rada lumrah langsung MMK. M2K. Tapi lara kok wis gak dian mangan lha iki sing bahaya. Kayak lek kowe kenten cairan lek dioben iku malah tansah to, Mas. Enggak nek mesti kesel lu bos sakit. Lek cairane ya. Heeh. Cairan bos, cairan itu betul. Enggak tapi cairan berarti itu cairan banyu ya ora. Ora, lah ya cairan bos to. Cairan bos. Ono. Wes ono bos, terima kasih banyak sudah menonton. Oke. Semoga PI lekas sembuh. Amin, ya rabbal alamin. Muga-muga Iso nang tampil beraktivitasnya seperti semula. Ini mertuamu. Semuanya bos, terima kasih banyak sudah menonton. Vlog hari ini mantap sangat. Ampun hilang, Duk. Pokoknya apabila ada salah kata minta maaf sebesar-besarnya teman-teman doa terbaik GPI. Wes kono. Saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.